Ketindak nom ring poro sesomo wasis ojo podo ditinggal ke ojo podo ditinggal ke rukun Islam puniku sahadate kang ongko siji kang ongko loro sholat dene kang katelu Ramadan nindak no poso kapat ya kadeng limo ibadah haji rukun Islam sempurna monggo menika dipun dawuhaken aduh mboten niki kula nyuwun Bu Arenggono okay, kemawon kula ragi kesel iki ngawen niki nggih saged kula bincang derek bergabung estu monggo ya. Thank you.
Thank you.
mesti neto pantes sing podo angrung kepito laku tanpa mati sungkan rek nusa bangsa tunggal cinta tunggal setia wong tak negara lagi.
Wisnu Suwantoro kalajengaken kula sampun kita laraskan di skeca nggih. Tasih semangat nggih Bapak Ibu nggih. Oh, ayo stand banting ya. Luar biasa. Nggih, derek nepakan mbok pilih para Bapak Ibu ingin nembe rawuh, kasubakan rawuh lan monggo kanthi lenggah ingkang prayogi lan sinambi wawan pangantikan dateng sedaya tamu ing mbok pilih sampun dangu mboten pepanggihan mboten pinanggih. Yo sego tombo kangen ngobrol-ngobrol wonten ing papan mereka. Lan ing mbok pilih panjenengan para Bapak Ibu ngrasakaken pamudutan lagu kasumanggaaken ing mangke.